pupu sing nolo nadyan kang sinawang sulung jantan kandhek Edan broto sino Edan broto sino Edan broto sino Edan broto sino Gesang penomban bedol Ruto sino sigro jancuk Napa dalam samudra Napa kang dadi rupita teko wening kang cipta kapapat guru minulya papat gunung sejati pinanggisan Rindu Kudu pimpinan Buko Sigit Sukono kita bareng bersama Arisna Audio juga Iko Jino ha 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 yo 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 oh, oh. ngemban dawuh guru Durna ngupati susui kanthi ati kang wening datan panggih kang sinatya wekas pangpupu sing nala nadyan kang sinawang suwung datan kandhek wekas edan broto seno Sino Edan broto sino Edan broto sino Sir ha yo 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 lo lo ha sino sikro Sang penomban bedol Broto seno sigro jancuk Napa dalam samudra Napa kang dadi rupita teko wening kang cipta kapapat guru minulya papan gunung sejati Rindu Kudu yo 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 sir halo warga masyarakat ke Gunung Kulon lan sekitaripun kang kita tresnani. Selamat malam, sugeng dalu, good night. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terutama kalau aturaken dumateng ingkang minulya Bapak Karman Keong,
Ibu Warti Inje. adalah putra-putrinipun sedaya kemawon. Katur dumateng sedaya dulur-dulur Krida Muda. Selamat datang. Kalau ngaturaken Sugeng Riyadi minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Selamat menyaksikan Sugeng mirsani paguyuban ketoprak Krida Muda Sotok Majeruk pimpinan beliau Bapak Sigit Sungkono ingkang dedalem micil saking Desa Sendang Agung Jeruk Kaliori Rembang. Gitu ya sayang ya. Nggih, Mai. Saderipun kawula menampilkan ladies-ladiesnya dari Krida Muda Sotok Majeruk untuk menghibur Bapak Ibu Kang Mas Mbak Yu Adik semuanya tanpa terkecuali. Biasa mbok-mbok aneh kudu tampil sik. Iya, Nek ora Mak. ditampilno lali kedilep ora ditampilno kok. Ayo lali ya Nak ya. Iki ana pamundutan langsung diaturke wae ya Nak ya. Nggih, Mak. Tresno Sudra katur dumateng sedaya terspesialnya kawula pingiskan kangge dulur wedok sing mirsani lewat live streaming. Ada mamahnya Mbak Dila yang dari Pancur. Yang jauh dari Pancur nggih, Mas. Iya. Sugeng Riyadi nggih, Mama. Sing tlatah padi barang enak ya sing lewat mirsani lewat live streaming ada Ganjur Channel, ada Mas Eko Channel dan Aroma. Mbah Kusno saking Guwo, selamat malam. Hai cinta, lama sekali kau. Tukaran sih dok. Salam berbahagia selalu buat semuanya. Sing berarti awan demi rapi solali tansah eling esen nanti kapan aku ngerti bisa nyanding sliramu. Abote wong nandang tresno, tresno tulus ora dipercaya. Wong krida umbar sujono tansah ira pancen dalan sing tak liwati ngalor ngidul mung paribasan guru klesetan uripku tansah
Pati yang dari Winong Kidul. Dan ada Abang Kumis saking Selatan Wetan. Mas B juga selamat malam. Abote dadi wong sudra tresno tulus ora dipercaya wong kridung ngumbar sujono tansah ngira wiwit wong durjana kabeh dalan sing tak liwati ngalor idul mung dengkul paribasan turu klesetan uripku tansah cedak pacoban wong bagus tak anteni lilane wong tuamu mareke kowe sing sabar arep jurnalku kaya tembe mburi bakal ganti duweku terima kasih kami ucapkan atas bunga-bunga sosialnya Bu Warti. Trisno Sutro Mas Aang, selamat malam. Ngaturaken Sugeng Riyadi. Salam kangge Mbah Mbing nggih. Ada? Oh nggih. Mbah Mbing, Sugeng Riyadi nggih, Mbah. Yang belum tersenggol-senggol jangan berkecil hati, nggih. Kawula mboten nglalekke. Ora medhoting katresnan, mengko ana gilirane. Ngoten nggih, Mak nggih. Heeh. Trisno Sudra wis katuran ya, Nak ya. Inggih. Iki mau wis ana masuk, Dok. Napa mawon? Nirmala. Nirmala. Tapi ditunggu dulu nirmalanya dikarenakan tidak melibatkan kru Kridomudo. Inggih. Maksudnya ladies ya, peti nyanyekno dhewe. Oh, ngaten. Tapi tunggu dulu ya Mas Beng. Oke. Selanjutnya yuk ditampilkan anak buarep yang paling bangir dhewe Mas, dikasih sepet ya Mas, nek ora mau sepet engko purek ya. Engko nek purek omah iki ada lho Mas. Ngojek ora tekan-tekan. Yuk bersama Mbak Asia. Peseknya. Kridomudo. Ditokno jam 12 kliwat. Wetoke iki guyune ilang kabeh. Dadine apa, Mak? Bodo-bodoe do semringah ngono lho, Nduk. Lah, Padahal mau ya wis ana biru-biru kok ora semringah ya, Mak. Ayo wis dikasih semangat karo Bu Warti. Lah, nggih. Wis dikei wisit awan mau ya wis diparingi iki, Lah, nggih. diparingi meneh. Semangat ya sayang ya, kari luru Semangat. imbuane. Mbak Asia Pripun? nganu alal bialal sik ora? Napa? Sampun Selamat hari Mak. raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Oke, injih. Nek ing wulan Syawal iki nak ya. Nggih, Mak. Kan tepatnya tahun hijriahnya berapa ya sayang? Berapa ya, Mak? 1447 Hijriah. Gitu loh ya. Nggih. Kamu punya pilihan sendiri lagunya cinta? Dereng wonten pambudutan Oh, nggih. belum selain Nggih. Nirmala belum.
katuran sepatus gandrung mawon. Suatus gandrung. Iya. Gandrung kalian Krido Muda. Gitu. Nggih. Suatus gandrung. Iya Mas, Bobo. Selain koleksi dari ladies-ladiesnya kami tunggu. Bila ada atensi yang masuk, kami persilahkan. Nalika bisa ketemu sliramu ratapan ning jero dadaku esomu manis kang kaya madu citramu endah kaya widodari gawe ayame ati endai suaramu nalika tetembangan ning atiku rasa kedanan Jo Gusti tulungono kawula ati kandung marang priya Gandrung aku gandrung kaya wong lilo ning atiku rumangsa bingung impenku marang sliramu sok kapan bisa bersatu Ridong Udong Santong aja Rizna Audio Ada juga channelnya siapa saja Mak? Ada banyak sekali. Banyak ya Mak? Ganjur Channel, Eko Oke. Channel, Aroma. Endai suaramu nalika tetembangan ning atiku rasa ketenan Jo Gusti tulungono kawula kang lagi gandrung marang priya Gandrung aku gandrung kaya wong lilo ning atiku rumangsa bingung impenku marang
Suates gandrung Asia pesek Iya, Mak. cinta. Iya. Kae lo kancamu sing saka nganu Tlatah Gunem. Iya, Saking Mak. Gunem? Iya. Papa Sal Audio. Papa Sal Audio, Pak Kulite Sate. Juga ada pemburumban official. Dan official diganti sayang. Iya, Mak. Terima kasih buat ramuannya semuanya. Iya. Juga ada Dolphin. Dolphin juga pemburumban together mau apa diganti pemburumban Official. aneh ya jan ya ya endok tak kandhani kae lho Pripun? anu papahmu kumis Papa Kumis. iya alasan jarek mosok jam 12 kok melal bialal iki piye piye iku Bang? Halal bihalal nendi jane. Ayo lek anjene ndang lunga ya ndang cepet nih njaluk lagu-lagu apa ngono lho. Bang Kumis, kepala suku tak tunggu ya. Selain Bapak Ibu tuan rumah, bila mana badhe request lagu kami persilakan Ibu, Bapak, Mbok menawa dulur-dulur ke gunung juga monggo kami persilahkan apalagi pandemen Injih. konco-koncone Kanca-kanca muda Krido Majero Injih, tak Mak. tunggu nggih selain ada Nirmala tadi andum gawe sing di awan durung nyambut gawe ben krasa enteng soalnya anake pirang-pirang ndok kala ndok kita lho dincek lah sing nomor 2 apa nomor 1 hah teman biasa nggih Teman weh. biasa. Nampani dhuwit kok ora sumeh blas ngono to nduk Sariawan, Mak. lah layak ra iso sumeh Lah, nggih. pucet ta nduk bocah kok ngono ana regane rupa ngono maksudku bocah Ngono berarti nek biru. Ah, menawa terus iso guyu kaya ngene Bu Warti Lah, mayan nggih. ya. Antum gawe Mbak Meko sing Mbak durung Meko. nyanyi. Heeh, Rene nak cinta. Iya. Pripun, Mak? Kowe tawa-tawa apa duwe koleksi dhewe, Nduk? Apa? Taturi. Jangan tunggu lama-lama, Mak. Jangan tunggu lama-lama. Terus Ya nek wes. lama Suwe. nanti diambil orang. Gak ben kono. Meko, jangan tunggu lama-lama. Babeng, numpak perahu. Oke, ditunggu ki, Mbah. Aku wis bar njaluk sepuro lho, Mbah. Nek jaman dek kae-kae njaluk lagu rong tak weki. Aja dendam lho, Mbah. Bila engkau berjumpa
Sampun nggih, Mak. Iya sayang. Oke. Terima kasih matur sembah suwun. Jangan tunggu lama-lama Mbak Meko. Nggih. Perahu layar jalukane Bambeng langsung ya nak ya. Bambeng, Mak. Nggih. Bambeng nanti mau. Mbah. Mbah. Bambeng. Bambeng. Umum ya Mbah. Anaknya saya nyanyi ya Mbah. Nanti wonge. Rul, Ngerti Nurul. toh, Mak? Dek, ayo Dek numpak perahu Dek. Milih Dek numpak perahu apa numpak songkrek Dek? Numpak perahu ae, Mak. Numpak perahu nih nganu Pak Karmana ya nak ya. Nggih, Mak. Kayak jadi juru masak aja Dok. Lah kalau juru masak. Lah iso apa ora? Gak iso, Mak. Ora iso. Gak iso. Mangan tok lek ngono ya. Iso, Mak, masak godhog mie. Aku ya iso. Godhog banyu. Ya Mas, perahu layar. Kaulah tujuan spesialnya buat Bambeng yang request dan semuanya buat penonton setia. Hey, DJ Nistas, I record now. Mas Ari. Nah, ombaknya serap banget itu. Ya koncone gising piro nglirap-lirap banyune segara anglian numpak pralayar ing dina minggu kepari wisata praune mas banyu sampun dipun aturke ya nak. Iki ana Papa Sol Audio. Papa Sol Audio.
jalukane kita iki bukan tak mampu. Bukan tak Bener mampu, Dok ya, ya. Mas. Sing di awan urung nyanyi. Injih. Pokoke iso ra iso. Ora entuk gedek. Dek sore tak tukokno pil ning apotek pil mantuk-mantuk. Pil mantuk-mantuk. Ayo Mbak Fatma. Cintaku. Plero aneh. Bukan tak mampu ya, Nak. Nggih, Mak. Pamurtane sapa jajal eling ora? Papa Sol Audio. Ora kaya mae berarti. Sugiriati, mundur tawa. Tadi pembukaan sudah Tristan Sudro. Klarifikasi. Berdosakah bila aku katakan aku jatuh cinta kepada dirimu. Maupun kau tak sendiri lagi, izinkanlah aku menyayangimu. Kalau tak mungkin lagi memiliki dirimu, maafkanlah bila cintaku suatu dosa. Fatma. Keliru untuk kulo kok nopel malah pil melengak-melengok iki piye? Andane Om. Sasirannya kelemik iki. Reyen iki pokoke. Abang Sule. Lara jengrange dipun tenggo. Sungguh diriku mencari yang lain, tak melihat cinta kepada dirimu, hanya kepadamu. Papa salah dia. Bukan tak mampu mencari yang lain, tapi melihat dirimu ku sudah bahagia, hatiku bahagia. Semoga kau mengerti. Berdosakah bila aku katakan Oh, iya lepas mitos. Oh, asik keren. Judulnya tak bukan tak mampu. Ya cocok kok aku mah. Ya ora masalah judulnya bukan tak mampu.
maafkanlah bila aku katakan aku jatuh cinta kepada dirimu walaupun kau tak sendiri lagi. Izinkanlah aku menyayangimu walau tak mungkin lagi memiliki dirimu. Berdosakah bila cintaku suatu dosa. Sama deh Mas. Fatma sudah berlalu. Sayang apa? Puspitono lho Mas. Iki sapa to iki? Rupane kaya padha Lho, kabeh kaya aku nek lali nganggo to, Mak. kacamata kok. Iki sing Devina. Nggih. Sing nyanyi nomor 3 mau Meko. Nggih. Nah, wong iki kadang iki bingung. Ngarani Meka Meko, ngarani Meko Meka. Ayo banget nek jenenge kok meh padha. Ya diganti. Ayo, umpamane iki ning alun-alun Rembang bareng ngono maneh mlaku bareng gandengan ndak Meka Meko. Meka Meko. Nek iki mau Devina. Nggih. Heeh, mau ana pamundutan apa iki, Ger? Puspitono lho. Puspitono lho, iya. Iki mau ana pamundutan Loro Jonggrang. Roro Jonggrang. Bang Sule. Nggih. Terus Pak mau lho nduk apa nduk lagune kok kelewat kabeh. Sing siji ora ono, sing siji wis tau tak nyanyekno ndek mau, Pak. Pembukaan wau nggih Mak nggih. Udan grimis ketoke iki aja, Pak. Ucapan adalah doa lho, Pak. Kok moko ngon udan grimis, rino wong iki mang wis ditolak balak kok Lah, ya nggih. ngantek panase kaya ngene. Heeh, sadurunge ana Loro Jonggrang, klarifikasi karo bapake lagune iki diganti apa? Diganti Iki tak sama tampilno sik ya iki bar iki wong Meko dadi Meka Kak. Ayo Kak. Ayo kene Kakak. Ya. Gadis ke sini. Piye nduk Loro Jonggrang? Apa lagu sing ra karuan judule mau? Apa ana atensi lain sayang? Atensi lain. Apa? Nyilenike Mbak Mbak Asik-asik. Malu-malu Apa Mak. tuku dhewe nduk? Ning Pasar Winong Kidul nduk ana mik nduk, rego larang nduk. Silai sik ah. Bocah kok iso ngono ku lho. Ku yo ngono iki sileno Dik Meka, kowe kok tak sileno mike glimbur. Guyune kowe sek. Bocah kok ya. Apa nak? Aja tukaran ah, Nduk. Nukari sapa kowe? Apa? Ya apa ilir-ilir ta apa ngono ndak pesolawatan ngono Nduk lah. Nyanyi kok iso bingung kabeh iki piye to iki? Apa? Lha kowe nganggur ya mok sesasi tok ae lho kok ya sesasi ae jadi dipotong kowe dadi peserta tongklek. Kok ya do bingung nyanyi ku piye? Mentas delok tidak pentol. Hah? Mas Junet kok ya melu ngomong. Piye, Nduk? Mas Ali minta lagu apa, Mas? Oh, Mas Ali malah jalukane ra karuane. Jalukane malah sinom legondang, nek ora sinom legondang, sinom apa? Sinom Tionghoa jare. Ora nek. Piye, Nduk? Apa le? Ih. Iki sing salah sapa kok aku sing diamuk iki. Apa cinta? Dena. Hah? Dena. Deno. Oh, kalau begitu gitu aja kok repot kamu ini. Mas. Yo iku judule. Dengan sebuah lagu Deno versi Krido Muda Soto Majero.
Masih bersama Krido Muda Santo Matero. Dan tak ketinggalan ada audio Rizna, ada Letting Konang, dan juga Ganjur Eko Channel Aroman, dan teman-teman semuanya yang sedang konten. Terima kasih. Deno, Aku tembus karena kayangan krungu suaramu sorotan tangismu ora bakal cukup lautan bangsi ukir rendah ayumu kaya widodari mungkin iso antek aku nyeritake kedene rasa sayangku ojo kuwabe sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir. selamat menikmati teruntuk Mbak Putri Vilasmara, penggemar dari Blora. Dan selamat malam buat Putri cantik yang dari Gerajen yang berinisial M. Merai pokok. Aku tembus karena kayangan krungu suaramu soro tangismu ora bakal cukup lautan bangsi ukir rendah ayumu kaya widodari mungkin iso antek bulan laku nyeritake kedene rasa sayangku. Persembahan dari si gadisku Mega Jokolato Semacam. Walaupun agak berantakan nggak jadi masalah. Sampai tanggal 6 dibaleni meneh ya. Dibaleni sing apik. Ning aja dibaleni amburadule ya. Ma instruksi cinta dari seberang digantos pupu sine longso. Oh, pupu sene langsung. Maaf ya Pak ya. Nggih. Iki ngaturi Bang Sule sik ya. Bang Nak, Sule. ya. Bang Sule pamurutane ono apa mau? Apa mau? Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Nggih, mau duet. Oh, Bang Sule mau duet. Heeh. Dinginane ngajak duet selingkuh saiki kok Roro Jonggrang. Ganti to, Ma. Ngono ya. Selingkuh kok terus. Ya diaturke langsung ya. Nak, Diaturke, ya? Mak. Nanti dirangke lagunya Bapak apa Mandok? Bus Pitonolo. Hah? Pupus Nelongso. Ki Pupus Pitonolo mang Mbak Devina ya sayang ya. Ki. Yo, aku lalinan ya, koro lagu lalinan aku. Ya Mas. Mas Ben ditunggu lho.
Joko Pendong. Jonggrang kene opo kowe bola-bali wani apus kromo kawan suling cetha yen unine kotekan iki mung pancen kok gawe supaya tumuli gagak traino jebul kowe sawiji wadon sing dikai ati ngregok telek ya yen ngono yen ngono ngrang kenepe candi siji iki kowe Jonggrang Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadano prajurit kaperang mula kowe dadi wanita bokingan Tobat kowe wanita sekarang ora ngerti yen Bandung lananging jagat ratu pengging Prabu Damarmoyo aku duwe aji sekti Pandawasa Jonggrang manuta sun pundhut garwa iya bandeng rungokno aku duwe bebono jane siwu sewengi kudut iya Jonggrang panyunmu tak turuti pantun ora siji-siji ya. Bang Sule, kasih pantun dong. Pokoknya sing cerempet-cerempet untuk cintaku Abang Kumis. Ya spesial. Ya Pak. Akeh prawan sing pengen dadi garwa, nanging kabeh kuwi durung nyocoki ati. Akeh emban ingkang sulistya maneka warna, amung ledhek krida sing dadi pentolene ing ati. Spesial buat ngumis iki. Spesial buat Bang Kumis. Tenan ngene kuwi. Jane dhek mau sing gawe pantun, tapi dilewatke sampean ya. Heeh, kae wonge pringas-pringis kae lho. Nek ora ketutupan brengos iku ketok lho gawe untune. Soale Bang Kumis iki isih Joko. Masa iya? Gentilangi. Gentilangi. Matur suwun nggih. Masih ada lagi? Sampun. Nggih, makasih Ki Bang Sule sudah bergabung bersama Kerido Muda Soto Majero. Mbak Asia. Kuwi ning tindak. Iki sapa sih ya? Permintaane Pake apa pupuse nelongso apa Puspitono lo? Pupuse nelongso terus engko Bang Be. Heeh sing saka Mbagel arepe nyanyi karo Waranggono. Sapa Mas asmane? Mana ceweke ndi? Mel, ayo coba mendangak sediluk Mel. Rasa izin karo Mak Mel. Dari iki ya sayang. Lagune Puspitono. Ya Melani duet karo Mas Ben. Oh ya nak ya. Pamrutane panjenengan riyen nggih Pak nggih. Masih aja nyekar nyanyi? Boleh. Mas apa iki asmane? Siapa Mas? Tak kenal kan tak sayang lho. Mas Ihab. Mas Ilham, Mas Ihab. Oke, selamat bergabung Mas Ihab. Utama Gambara Rome Kusuma Mola Lang Matra
Maaf ya Mbak Asia. Maaf ya dong. Jalukane Devi yo gawat lali lho. Des. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai yang kau tahu, rembulan kang sumunar yang seni tresnakanku, dan ono liya mung sira sayangku. Terima kasih. Jagat katresna Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai yang kau tahu, rembulan kang sumunar yang seni tresnakanku, dan ono liya wong sira sayangku. Krido mudo. Sikatan gambar anku jiwa katon memani sekar mekar lan melati rinonje katon kinolong ya kantianing jagat katresna. Ayo tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai yang kau tahu, rembulan kang sumunar yang seni tresnakanku, dan ono liya
iki mau sing Puspitono lho. Agak dioper nggak masalah nggih Mas nggih, mohon maaf nggih. Mas B tolong mic-nya dikasihkan untuk Masnya yang minta lagu tadi Pupuse Nelongso. Cowok Mas, Pupuse Nelongso. Nada. Hah? Didueti? Pusing Nelongso. Iya lali aku. Iya lali. Iya. Dea mana sana mana? Rista. Mbak Rista. Iya, Mbak Rista. Pupuse Nelongso. Ya duet karo Mas ya ya. Sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku mentingke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna, kaya lumut ing pinggir segara. Apa iki satenane takdirku sing gawe sliramu beda ati beda lambe. Lintang ning angkasa kowe teka gawe lara marang tresna. Iki wis jalanku pilihane wong tungguku sepurane yen gawe lara atimu. Yo Krida muda Krishna audio. Terima kasih Mas. Kene opo sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku Terima kasih. mentingke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna, kaya lumut ning pinggir segara. Sesak ning jero dodo pancen larakake arep kepiye meneh kowe wong renduwe. Aja selak batinmu marang kahananmu Kang Mas, pupusan rasa tresnamu. Ayo Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe. wis kadung mati rasaku Kang Mas, rungono tangisku becike kowe lunga saka uripku. Mari ne takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe. Wis
ning angkasa kowe teka gawe lara parang tresno Iki wis dalanku pilihane wong tuwaku sepurane yen gawe lara atimu sepurane yen gawe lara Terima kasih guys. Ya sejak kapan pupusnya nelongsoi nada cowok ya? Lah nggih lak sampean to, Mak. Jenenge ta wong koclok, rene tak kandhani. Rene nyedak rene. Malah kaya boneka mampang. Iki jalukane Mas Ben. Nggih. Nirmala. Nirmala. Nadane Mas Jolali banci lho, Mas. Iki lagu duet. Sampean. Iki lagu duet. Lagi duet. Terus mengko ditutupne lagu ikhlas. Ikhlas. Pamurjan saking Pancur. Saking Pancur, Mak. Diaturke. Mbok menawa ora ana pamundutan, Nggih. iku dinggo pungkasan, dinggo terakhir anggone awak dhewe lan sak kanca-kanca sing metu iki lho. Ora sing mburi lho, sing metu iki ya anggone maringi mahargya sesukan yaiku mau tetembangan ya nak Nggih, ya. ngoten nggih, Mak. Nyuwun pangapunten lek ana kekurangan lan keluwihane. Nggih. Diaturke Bu Warti karo panjenengane Bapak Arman. Muga-muga saya nanggap meneh ya nak ya. Amin. Ya Mas Ben. Nirmala. Mbak Melani. netro ketemu rasa adem menolo ora krasa kasenggo asih minangka sule tembung lire ngusada pare
ikhlas aku arepe duet karo Mbak Siah. Ayo ikhlas. Ayo njaluk nada apa kok? Ikhlas. Jalukane mboke Dela iku lho. Engko malah Nada aku dibel terus. Iki anu Apa malih? Bonus. Bonus. Mas apa iki? Kasunyatan. Wis ora Kasunyatan. apa-apa. Nek je kurangan sok hadir tanggal 26 di Babatan. Nggih. Jumpa lagi Krido Mudo Krido Sudah Mudo Majuro Sudah bersama Majuro. ladies-ladiesnya dan juga kru semuanya ya nak ya. Nggih, Mai. Oke, ikhlas ya. Nanti ditunggu ada kasunyatan. Kowe lanang kowe wedok? Banji. Wedok. Aku ning Pati dikira banji lho. Timbang loro ati aoya wong kuwi wis lali pancen wis nasibku iki nandur becik dukule kok dilarani trimo mundur timbang loro tak tangis Sono malamu gawe susah. Pantep wis ngajak pisah karo aku wis ra karep omah. tenas Ikhlasno wae ya, Mak. sing jane ning atiku ora ndiri rasa ikhlas. Allah tenan. Nangis aku isin senadyan loro ning batinku apusi awakku sing nganti gereng awakku kene jare poso tresno sing rembuyung saiki wis dadi gareng aku lilo pisahkan di lahir batin Mundur timbang loro ati. Kaya wong kono wis lali. Pancen wis nasibku iki. Nandur becik dukule kok dilarani. Mamin aja kumpet sik apa es kurung tak bayar lo. Aku was siji. Wis dibayar Abang Umi. Es sprite siji. Es susu siji. Sing rumangsa bakal bojoku